2번, 2번, 2번. 생기버. 생기? 생기버 그냥. 나한테 왜 나오노? 또 생기버. 나 걔 거 보통에. 아하! 네, 세상도 또 뭐냐? 아니, 빠스. 그 kayak foto. Orang apa foto? Kenapa? Sepasa, kok ini kurang di foto. Kali lihat. Aku gak tadi anak desa seperti kamu lagumu kan berono-ono itu. Bos. Kowe pengen dadi anak kota. Iya no. Lah anak kota karo anak desa ki berarti dhuwur endi? Ya dhuwur anak kota kan ceken bokap sama bokepnya ini. Piye? Kowe ngarani wong desa kuwi ndek? Yo, kowe rak wong kota rene ta. Nuwun sewu Mas Bongke. Yo. Gini-gini ada wc tak garis lagi ya. Rangkem leleton wc. Kue mangan mu apa? Uang kuto. Sego sebanyak. Uang Indonesia. Sego. Sego kue asalnya songko apa? Songko beras. Beras. Beras kue asalnya songko apa? Songko pari. Pari sing nandur apa? Uang deso. Lono kemlelet. Bang harus boleh apa? Ya dewe. Mangan roti ya dewe. Roti. Iya, pas gue jagung, kayak bintik. Gue ramangan sego alian roti. Roti? Roti asalnya sang apa? Sang tepung. Tepung? Tepung asinnya sang apa? Telo. Telo, sang nandur ngerti. Wong desa. Kok kemlelet tau jadi? Sengnya ya. Mangan. Mangan gandum keju. Sengnya ya keju. Yo keju. Susu lo, ben bojoku putih ini ya. Iya. Keju kuwi asale saka susu. Susu kuwi asale saka susu apa? Sapi. Sapi kuwi sing ngimu sapa? Wong desa. Sik kemlelet ya bocah iki ya. Kowe iki ora nek wong desa iki bosok lho. Bosok le. Ya nyapa? Kowe nek desa pakaian opo? Pakaianku yo kain lho. Klambi lho. Awak dhewe cas ya. Pakaiannya sing ngasih orang dobel-dobel apa ini? Jaki asalnya sama apa? Katun. Katun ini sih awalnya sama apa? Benang. Benang. Benang kuwi asalnya sama apa? Ular entung. Ular entung kuwi sing ngingu wong endi? Wong desa. Lah kok ngeyel ya to panjang kuwi. Kan desa iso ade udo. Udo. Tapi ben iso isi sungguh. Kok gugurne koyo ngono. Bisa kemlelet anu ya nyokap sama bokep kok balik nyokap sama bokap kan saya Jakarta kalau sama bokep barang ayo kuih etrek lah ojo ini toy itu seorang enak ini toy saya cok orang dansa lali ya kalau desa harus kota terus yang ngeyel ya sopa kok itu tanya Dansa, aku surat tanggapan si Rama ini. Iki bojomu wong kutha iki anu. Kasih wong desa tak ragati. Bon. Anu, oh iya ya. Ini pangkat detok ae. Eh, toke ditutup. Iya, iya. India.
pesak ta? Kalu nahu. Kalu nahu lho. Kalu nahu. Kalu ne. Laya tawang sebagai wiki seniman nabi. Harga dia seniman jatuh lek seniman kurinang ini. Laya tawang kane kuwi wong ade wiki ditonton bocah cilik-cilik lek. Oh ya Allah tuh jelas youtuber barang lo. Laya kudunya ade wiki kudu tetep gaya edukasi sing baik. Aku suara enak nih. Panjangnya iki lak dimu iki dipolahno kowe. Wong botak kaya cacing. Iso lemah kabeh. Ya pas lagi gendakane melu iki. Udu ta wi. Sik iki dicewani sik jane awake dhewe. Dewekno. Aja kijolan lho. Iki semenengane diapali tol iki tol. Yeah. Tapi rata rata kembar lagi, beda lagi rata meh pada. Enak sih betul. Kembar, toy, toy. Ini kan ada gisul, ini ada gisul ini. Dan tapi rangko tak apa ki umpama aku keliru ya tak ijo ini neng kowe. Tak gelar toy sih, ini kan emang terakhir neng toy yang baru neng lo ya dong. Muka-muka keliru bapakku. Kui, dek kentung dek bel ya ngene iki kowe kudu iso nampa wong wedok sing tanpa apa cara bicarae akeh iki wong wedok ternyata terbukti wanita tercantik di Ponorogo bocah iki lek iki lho iki kowe ki ra ron dhewe nyapa nek akeh iki wong iki indikon kowe indra kok iso iki ketoke nyawang iki dadi buta iki cara kodame apa kaya bilang ini ki entung ora urip yo nggur iso nggur tingak tinguk sing tingak tinguk ngalor ngidul ngitan ngulen ora itu sana iki bela ta iki ki ta piye ala bela ya Allah alhamdulillah aku sehat kamu kok kemana aja kok enggak ketemu anu sekarang ada di Jakarta. Saya telunti-lunti saya di sana. Terlunta-lunta. Di
di sana itu A itu menjadi E, jadi telonte-lonte gitu. Iya ora kabeh ki ngono kuwi. Lah gimana? Padahal kamu ini balik dari Jakarta nanti lama tinggal di sini ya? Iya. Menetap di Ponorogo. Iya. Kebetulan aku di rumah udah mendirikan grup DOS. DOS. Jadi kowe engko iso melu grupku. DOS itu bisa ngerti ta? Ngedos pari. Lah aku enggak mau kalau ngedos pari. Lah ngedos ndas semua aja. Lah kok sugi kok. Lah mbakno koyo ngene yo kalah sama karo pilanmu. Iya iya. Lah pilanmu kuwi masalah gregetne Mas. Nyapa? Dadi gara-gara sak jenangan. Lah kok iso ngono? Kok iso ta tekan lho? Kok iso? Ngger to. Enak apa to iki? Lah mosok salat Mas. Salat. Lah tapi pilihannya pada muling lho, kuwi sik sujud Mas. Sing endi? Iki mau. Lah kok iso ngono ki? Lah takeme nemplek ning anu karpet aja Mas. Kecantol ngono to karo. Alah, digeyek itu ora kene Mas. Gegere wong jenenge kuwi. Iso teko kono ki lho, weki kok ora ero kowe. Ora ero tapi teko JTP. Lah iki saya iki lah kok ki ngrungokne iki. Iya, berarti lek ning omah ya salat. Salat. Manggonmu ning endi kowe? Manggonku ning ngarep imam to. Berarti iki bebas kok. Eh, imami. Imami. Kowe ta imami. Tak kudu ngalor. Iki tak amini lho iki kon. Diamini kok sampeyan bare bar kowe. Ngawur iki kok iso. Ngati lho. Iki kowe sing do purun para karo Om Bela iki. Oh matam. Piye ta? Mati to? Tante. Oh iya ya tante. Om Tung purun. Kita purun. Ora purun. Berarti ya titip nopo nakmu kowe arep iki lho. Kowe bocah ngene iki kok model kaya boyo ae delok. Dia rupanya ya pocong karo gue lho. Wah lah ini wedoannya adewe kenek kurang lagi tak si sama odading lho ini ngayongan ya banci rumah tamu kok banci nih baca tak jurok nih gue banci ya sama aku rong tau jurok mas kamu sepuluh orang lagi jurok kamu ngapo leh alah gue ini antena nih antena apa toh mas lah gue yang ujian yang buri apa kancan lu gue kabe lah gue malah gue upat kabe nih lah gue yang ngerasa nih mas gue nyapa aku milik karo ngono kuwi lah kok iso dan lu gue matan pina napra lah ini aku tapi pati terecep mas hah lah kok iso ngono ki lah orang kiri mas kamu aku tak lempin neng kaura ayo gue enak gue iso kemakakok Thank you.